Kaisah indange mlebu kok. Ayo sing arep padha urun mumpung isih ana wektu. Iya, aja nganti kowe wis arep dibubarno nembe Banyuwang. Iya, kok dadi kesuwen. Ayo bareng-bareng. Sing penting kompak aman. Ayo bocah ayu. Ya, bocah ayu. Tak delong nabae ya ora menjep-menjep kok.
Ayo kowe. Apa Kang? Awas. Jodna Kang. Cilik yo ayo Pak RT oh, iya ya oleh pecut boleh gon ya sing manda nomber ya di pinggir nabatire kok nganti nyabat kok nyabat meripat terus oh ha oh ha ole ole juar kepengen di sabut sana juar sana juar iyo ketenan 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 iyo ole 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 wasmin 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 ole ole tuer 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 Kang Juer kepengen dia sabet terus tanggane kok disabet kaya kuwe ora bojone ora terima cos kok mari mata Kang nyabut bayakane Kang bayakane yo larang apa wis benang ya kok wong larang apa apa ran gentenan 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 iya
Ayo. Iya. Yuk. Ayo. Ada wong siji tok sing nyabet kok dadi cepet rampung. Ayo Kang. Dek, bantu Kang. Biasa bantu Kang. Ayo. Ayo. Rokoknya gonyong malah dipitos. Ayo. Nah, ayo. Nah, panjang geser ngene, kok dadi si jewang. Iya. Awas Kang, dimundur sinam pinggire Kang. Iya. Wo. Rika ora antri. Rika kok. Kari nyongkok. Bus. Kayak kaki cilik. Sing ngerasa banget. Tapi bojone lemu. Gumun anak karo anak kok. Ayo. Kurang tak cilik-cilik rasa sabar dengan dirampung kabeh. Nah, iya dari siji tok iki. Iya. Pring wolong dilan cipi mas najan worong wis dene cepe jangarane rukun ning kudu barasato ayo ngapa ayo ngapa iman sikarane ayo bangun nagarane sak lembaran godhonge guna trimo saben sak watara jangono-ngono jangene-ngene kating bagus kasih kakane Dong ya nasi njaluk lagu apa? Mbok ngaso iya jan. Terus
Kang. Sabar saya, gonget duduk mau diurung, gue suwuk kan kok kesel tuh. Ya Kang, ya karo gue ngaso, gue ngajak gue pun mendung. Hus, Yo. Cenoro gunung asam kolonan bacara petomba. Cetaren wong bagus kasetakane. Gadis sampai gerinyong pada bentuk. Iya jadi. Mabi anaknya wong nang kene. Wah jadi. Iya. Mabi anaknya wong gerinyong dhewe kena kene kejimek. Wis masa. Tani loh. Ramene. Ayo Kang, arep apa Kang? Sore pada mulai. Sakulat banjar patom
kang gawe lara asmara. Salatu Lodong aling jenengan menang soten sabar sabar atine aso